Badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sebenarnya kalau wau tasawuf secara singkat niki kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam nuwun sewu. Ora enek wong ahli tasawuf wong tarekah napa mawon sing mboten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten. Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin kapetik saking kitab Tabaqatus Sadiliyah. Al-Ustadz Al-Imam Qutbul Arifin Tarjumanul Wasilin Mursidus Salikin Mungkidul Halikin Mudhirus Sunusil Ma'arif wa Mubdi Asraril Lataif Al-Wasil ilallah wal muwassil ilaihi Tajuddin. Jadi niku julukan-julukan titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah setunggal Al-Ustadz, guru, Al-Imam, panutan, Qutbul Arifin, menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin, orang yang menjadi juru bicaranya, orang yang sudah usul kepada Allah, Mursidus Salikin, pembimbing, orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah, Mungkidul Halikin, orang yang mengentas, orang yang keblowok melakoni kerusakan, Mudhirus Musil Ma'arif, yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani, wa Mubdi Asraril Lataif, yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya, yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa mereka? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama, membawa Asraril Wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah usul. Abul Fadl itu kuliah. Orang Arab itu kalau sudah terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya, seperti kata Sayyidina Ali dipunjuluki kanjeng Nabi Abu Turab, Bapak Lebu. Ya, Abu Turab. Dan ini Abul Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Juzami. Nasabipun ngantos dugi kabilah Juzam, lajeng mazhabipun mazhab Maliki. As-Sakandari menika nami tempat tinggalipun, keranten panjenenganipun nalika sampun madhep dados kiai niku manggenipun wonten ing Iskandaria, Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. As-Sufi haqiqatan, yang baik secara hakiki menekuni kesufian. As-Sadili tariqatan, tarekahipun tarekah Sadiliyah. Ajubatu zamanihi. Ajubatu zamane itu cara gampangane jadi pengeram-eram nalika dik sijik sugenge, wa nukhbatu asrihi wa awanihi al-jami' li anwa'il ulum, sing berhasil mengumpulkan, merangkum dari berbagai macam ilmu, mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sharaf lan sak macam-macame sedaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki madhabu muftil madhabain. Syekh Ibnu Athaillah ini kalih gurune dipun juluki muridku sing iki dadi muftil madhabain, wong sing iso ngekeki fatwa terhadap madhab loro, yaiku madhab syariat dan madhab hakikat. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika ahli ngaji, ahli mauidhah. Cara sakniki nggih kiai sing kathah sanget pengikutipun. Di samping menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Sadiliyah,
ngantos gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Syekh Abil Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abil Hasan As-Sadili. Dados Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika putu murid saking Syekh Abil Hasan As-Sadili. Secara singkat bagi kula aturaken riwayatipun dos pundi seorang Syekh Ibnu Athaillah kok sampai punya wawasan ketinggalan kitab sing pun berabad-abad. Ngantos sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih persoalan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abil Abbas Al-Marsi. Dadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai. Tapi dereng melok tarekah penak omong ngoten. Cek kiai syariat dereng melok tarekah. Lajeng suatu ketika piyambake niku semacam nggadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Jarat mukhasamatun baini wa baina ahadi ashabi Sayyidi Abil Abbas Al-Marsi qabla sohbatilahu. Terjadilah perselisihan pendapat antara kula kali salah setunggale muridé Syekh Abil Abbas Al-Marsi saderenge kula berguru dhateng Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok. Muridipun mboten saged jawab dhateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridé ngeten. Sampeyan mboten usah maido kula. Kula niki murid. Lah kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan anu jenengan derek ngaos teng pengaosane guru kula. Ngeten, derek ngaos teng pengaosane guru kula. Akhiripun dipun angen-angen kalih Syekh Ibnu Athaillah. Kuntu fi nafsi. Aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener pancen ya ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes lek ngono. Daripada aku bantah-bantahan maido-maido perkara sing aku dhewe urung ro datane. Jare aku iki kiai ngalim ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Terus sakniki tabayun. Nggih. Memperjelas perkara aku tak melok ngaji rono. Mboten. Lek pancen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne mesti karo Allah taala dimunculne tanda-tanda kebenarane. Akhirnya saestu jeneng Syekh Ibnu Athaillah sowan. Mboten sowan nggih melok ngaji ngoten mawon. Pas teng pengajiane Syekh sinten Abil Abbas Al-Marsi kala wau. Lajeng ngeten. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesuwukan. Ngeten pas nerangne ngoten niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi napa nggih nerangne niku sampai panjang lebar pun sampai napa nggih cara anu dipahami wong biasa angel. Mergo diantarane sing didhawuhne ngeten, diantarane niku. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan, kedirian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatane wong suluk dumateng Allah, macem-maceme wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul inqiyad, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat, terus nglakoni syariat. Sing nomor loro iman, yaiku diarani maqam makrifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong pun tingkat iman. Lajeng sing nomor 3 ihsan. Niku suasana orang membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, terus saya Abil Abbas, istilah lain kamu bisa berkata
Yang pertama, Islam itu namanya ibadah. Yang kedua, iman itu namanya ubudiyah. Yang ketiga, ihsan itu abudah. Diterangke malih. Istilah-istilah sampai pinten-pinten istilah. Sing cara wong ngaji sampai blengek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun rada suudon dhisik niku wau. Piyambake terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abil Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat loberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab ae aku wis kenal kok wong aku jago kitab ibaratnya cara sakniki ngoten. Aku tukang maca kitab wong aku wis kiai. Ya tapi kena ukapan-ukapan ukara-ukara secara apapun gak kena dibantah, tapi ora ana di kitab. Mesti saka pangeran. Akhirnya dengan begitu sahabatipun ngaos, Syekh Ibnu Athaillah terus ilang suudone teng Abil Abbas malah sing enten rasa tresna lan demen. Sing tekane niku dadak. Ngoten tekane dadak. Bangsa wangsulkeun pengajian dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya niku ndelok omah niku wis mboten iso. Pokoke kaya-kaya piyambake mlebu omah niku wis ora doyan lah kenapa. Ketolak atine nolak mau mlebu omah. Terus enten rasa-rasa sing aneh. Sing sakjane apa ta rasa? Ini ku mboten ngerti. Tapi piyambake niku mboten ngerti. Terus piyambake nyepi. Nyepi delok langit. Akhirnya mboten kuat ngampet. Terus piyambake nyimpulke iki gak iso ngudari lek ora Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun Syekh Ibnu Athaillah sowan dengan Syekh Abil Abbas Al-Marsi menyatakan kula niki kangen dateng jenengan, Syekh. Uhibbuka. Ana wallahi uhibbuka. Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab, ahabbakallahu kama ahbabtani. Ya muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen teng kula. Niku pun kesindir pun. Wong mesti kan assalamualaikum kok malah pedhok ora muni assalamu. Karena napa brontone pengen kepanggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun sak sampunipun mekaten sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abil Abbas Al-Marsi sampai Syekh Abil Abbas Al-Marsi nuding temenan lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan tekun sok ben akhire dhek arep dadi muftil madhabain. Dhek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin. Nikulah Syekh Ibnu Athaillah sing insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam badhe kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula dinten cekap semanten rumiyin, monggo kita tutup pengaosan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah.